Ular iki bakal hadir dengan gending Jawa sluku-sluku bathok. Gending dolanan anak-anak ya to. Sluku-sluku bathok, bathok ela-elo sirama menyang kutha oleh payung monto. Mak jentit lho bah wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duit. Paling nisan kas ya. Tok dirungokke iki gending Jawa, gending dolanan anak-anak para putra iki versine bakal wayang kulit sluku-sluku bathok. Sluku-sluku bathok, bathok ela-elo sirama menyang kutha oleh payung monto. Mak jentit lho bah wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duit. Ono wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duit sing akeh aku jajakke lho ya aja lali.